Berbicara masalah Kiai Ridwan Abdullah, beliau bukan cuman sekedar pencipta lambang Nahdlatul Ulama, tapi dalam beliau ditempati sebagai tempat berdirinya Nahdlatul Ulama. Niki sing mboten wonten sing semerap, jarang sing semerap, bahwa bertemunya para kiai pada saat itu yang diminta oleh Mbah Hasyim untuk mengumpulkan kiai se-Jawa dan Madura, bukan cuman se-Jawa dan Madura, tapi kiai se-Nusantara, niku kumpule ten gene daleme Kiai Ridwan dalam rangka acara haul pertama Kiai Khalil Bangkalan. Tapi singkat mawon, pun perlu ceritaaken niki nggih, nek diceritakan dawa. Pun setelah Nahdlatul Ulama berdiri, NU niku lahir jenenge dhisik. Durung duwe simbol. Dadi NU niku lahir jenenge dhisik. Setelah menjelang muktamar kedua, nggih niku tahun 1927. NU lahir tahun 1926. Loh, kok pun muktamar kedua? Nggih. Di periode awal berdirinya Nahdlatul Ulama, muktamar niku setengah tahunan. Muktamar NU niku setengah tahunan. Umpami sak mangkin damel setengah tahunan ngoten aja nggih. Nggih, ngelencer ae istine rombongan bis muktamar NU setengah tahunan niku. Dari setengah tahun menjadi satu tahunan, jadi setahun 1 tahun menjadi 3 tahun, dari 3 tahun menjadi 5 tahun sampai sekarang. Ketika menjelang muktamar yang kedua tahun 1927, beliau bertiga, Kiai Wahab, Kiai Ridwan, Kiai Mas Alwi, ditimbali Mbah Hasyim ten gene Tebu Ireng. Dulu itu terkenal istilah niku tiga serangkai ya. Tiga serangkai niku Kiai Ridwan, Kiai Wahab, Kiai Mas Alwi, sama-sama ketemu ketika nyantri di Demangan Mbah Khalil. Lah, pada saat mendirikan Nahdlatul Ulama itu usia beliau tiga orang ini ingkang paling sepuh niku Kiai Ridwan. Kiai Ridwan pada saat itu berusia 40 tahun, Kiai Wahab berusia 37 tahun, Kiai Mas Alwi berusia 35 tahun. Jenengan bayangaken, dengan usia segitu sudah memberikan hasil karya, dan itu semuanya pernah ngaji kepada mbahnya beliau, Ki Asnawi Kudus. Di usia yang kayak begitu, masih muda, 40 tahun, 37 tahun, dan 35 tahun sudah bisa berlah. Sak mangkin awak dhewe pripun? Hampir 50 tahun sih dadi Banser. Nggih, Kiai. Dadi Banser niku sampai poel dadi Banser. Monggo kita dengan riwayat ini kita introspeksi diri. Dipanggil beliaunya bertiga. Mbah Hasyim meminta dibikinkan simbol. Tiang sepuh-sepuh nek mari sanes lambang, simbol. Gawekno simbol. Ten kene Kiai Wahab waktu. Mbah Hasyim meminta dibikinkan simbol. Kiai Wahab waktu. Wahab, gawe iki simbol, gawe Nahdlatul Ulama. Iki wis arep muktamar sing kepindho. Mbah Hasyim langsung angkat tangan, "Ngapunten, Ki Hasyim. Urusan niku dalem mboten sanggup. Niku urusan gambar menggambar." Diserahkan ten gene Kiai Mas Alwi nggih ngoten, mboten sanggup. Padahal ngapunten, Kiai Mas Alwi ini kan yang memberi nama, yang mengusulkan nama Nahdlatul Ulama dan yang diterima oleh Mbah Hasyim dan para kiai pada saat itu ketika bermusyawarah. Akhirnya tiba ten gene Kiai Ridwan, "Ridwan, sanggup kowe gaweke?" Simbol Nahdlatul Ulama. Lah, apapun yang diperintahkan oleh Mbah Hasyim kepada Kiai Ridwan pada saat itu niku mboten nate ditolak. Ning onok syarate. Mbah Hasyim memberikan syarat. Ning onok syarate. Siji, ora oleh nyonto gambar sing wis ono. Nomor loro, syarate kudu haibah. Loh, gara-gara syarat sing nomor loro niki lho sampai memaksa beliau untuk istikharah. Kudu haibah. Ternyata karepe Mbah Hasyim niku dengan haibah itu bahwa simbol Nahdlatul Ulama ini selamanya orang melihat tidak ketinggalan zaman. Singkat nggih, disingkat. Di tengah keputusasaan itulah beliau sholat istikharah. Karena pun, ngapunten, nek terus istilahnya sama ini ku blank, sudah tidak punya ide. Sedangkan waktunya mepet dengan jadwal muktamar yang kedua, kurang sekitar 20 hari. Alhamdulillah, mantun sholat istikharah, di tengah-tengah wiritan itulah, menawi ceriose abah kula niku ngaten, tasbene Abah Yaimu iku sik muter. Jadi di tengah-tengah wiridan itu tasbene Abah Yaimu iku sik muter. Terus Abah Yaimu iku keseliut. Di dalam keseliut itulah beliau melihat di langit itu ada bumi dikelilingi bintang sembilan yang warna bintang itu kuning keemasan. Yang paling atas sendiri, yang atas niku besar, ngelilir. Dugi keseliut niku wau langsung mendet kertas, digambar elek-elekan, didekek, ditutup wiritan sampai selesai doa. Wonten waktu nunggu menjelang subuh, menjelang sholat subuh, beliau istirahat. Memang beliau sari lah niku mboten ngipi nopo-nopo. Itu permintaan langsung Kiai Hasim kepada Kiai Ridwan. Pun dibeto ten ngene Kiai Hasim, ten ngene Tebu Ireng, ditutukaken hasil gambar niku wau. Begitu diparingiaken semerap ten ngene Kiai Hasim, Kiai Hasim langsung tanglet, "Ridwan, iki gambarmu dewe?" "Sanes, niki sanes gambar kula, Kiai. Niki hasil istikharah kula ingkang kula gambar." "Loh, nek iki hasil istikharahmu, aku percaya. Aku setuju. Iki dadi simbole Nahdlatul Ulama. Tapi aku njaluk tolong. Gambar iki konsultasi nang nggone Kiai Nawawi Sidogiri." Keliling gambar niku, Pak. Eh, Mbah Hasim sampun setuju. Terus si Kiai Nawawi ini ngoten. Bahasanya itu begitu. Rehne Mbah Hasim sampun setuju. Kula nggih setuju mawon niki dadi simbole Nahdlatul Ulama. Tapi kula titip, lho niki lho, si ana titipan maneh sih ya. Kula titip, ayat niki nek digawe gambar rupa napa kula mboten ngerti. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Itu titipannya Kiai Nawawi Sidogiri. Akhirnya beliau ingat, oh iya, wa'tasimu bihabli. Berpegang teguhlah pada tali Allah. Bihablillahi, habel, habel. Oh iya, tampar, tampar bahasa Arab iku habel. Wah, tak gawe tampar ae. Bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Didamel rupa tampar sing talinya itu bukan tali mati, tapi talinya simpul di bawah. Pun selesai. Begitu selesai baru jiwa seni beliau ini keluar. Ini masih belum memenuhi syarat haibah dari Kiai Hasim. Diberanikanlah, ditulislah khot Nahdlatul Ulama sing dote niku melingkar bumi. Oke. Tali kuwi lah ana lilitane. Jumlah lilitan tali tampar kuwi, kowe mau nyeritake jumlahnya 99 sesuai karo Asmaul Husna.